Komunitas Ruang 087 mempersembahkan drama adicita berbahasa Jawa berjudul Gudel Ngaku Kebo. Larasapti Dita Widi sebagai Mbah Putri, Antonius Dodi Prasetyo sebagai Budi, David Eka Istiabudi sebagai Tio, Dimas Arta sebagai Dino, Diah Utami sebagai narator. Penata suara dan musik Grantino Salim. Penulis naskah dan sutradara Karol Karunia Awan. Sugeng mitangetaken. Esok-esok cayaning srengenge cemlorot ana ing gendeng kaca omahe Budi. Manuk ngoceh samber-samberan saingan karo unine pitik sing wis ubet notoli beras. Budi jinggirat saka amben amarga ndelok streamingan ning HP sing anyar. Ditukokke Mbah Putrine pas ulang taune. Wah, tadi waduh titian. Tobel, tobat sak danyange. Aduh, gawat iki gawat. Aduh. Oh ya, apa to, Lek? Oh iya toh, aduh sumpah. Tadi salah ya lho. Kaget sih Mbak kita tadi keliru. Oh napa to, Lek? Kok bengak-bengok dhewe. Bocah angger bali lunga banjur mlebu kamar. Sajak kaya doro dikeplekan. Bar digabur banjur dikepleki njuk angkrem nang gupon. Wis jan. Niki lho, Mbah. Enten sing gawat teng YouTube. YouTube. Gawat ngapa YouTube? Sing YouTube bakul teh kae to. Wis digundhut po piye? Gusti Pangeran. Yalah, Mbah. Sanes. Niki lho, video teng HP niki lho. Walah, baik. Tak kira YouTube ki sedo. Gulane le pas mulek kuwi lho, But. Ngangeni. Sing dieling kok lepas ngegol. Sepun, Mbah, kula pamit nggih. Badhe ngampiri Tiyok kalian Dino. Bahas wigati urgen niki. Pun nggih, Mbah, pareng. Weh. Nah, durung atus barang ki kok yo wis arep blanyang to. But. Budi ngepyake jengkine 60 km per jam. Kira-kira wae ya mugi-mugi para pemirsa iso mbayangke semangate Budi nggo ketemu Tio karo Dino. Din, kae Din, deloken. Apa ta? Budi bradat, banter banget. Arep manyang endi ya? Alah. Paling arep ning omahku, Lek. Mau bocahe voice noting aku. Arep moro omah jare. Oh no. Mbok ki ana apa? Oh yalah. Kecelek bocahe. Kae wis ben wae kok. Kae iki aku wis bales chat-e. Arep rene takoni ngono. Terus? Paling ora diwaca kae. Walah. Budi sing wis teles klebes netes eluh cendol dawet banjur marani Dino nang omahe Tio. Moro-moro Budi digeguyu karo kanca-kancane amarga ora maca personal message sing dikirim Dino marang dhewekene. Budi banjur njepaprut nekuk lambene kaya meri lagi netes. Kayak. Trembelane silit kowe ya. Diparani nang omah bel wis do tetek nang kene. Ki lho. Awakku klebus keringet ki lho. Kowe ya semangke anak Bud. Kan delok-delok HP po. Percuma HP-mu anyar. Malah langsung pancal. Bud. Wis lah, rene, tunggu. Leren sik. Tak gaweke wedang po. Sing anyep ben nyamleng atimu. Cocok yuk. Pas banget aku lagi ngelak sak pole iki. Pergo mau mobat mabit nang dalan. Wis ngono. Jebul di PHP karo kancaku. Wih. Lamise kaya Mbak Tanti nganti ya. I'm sorry my brother. Bukan maksud hati melukaimu.
Lah piye to? Itu ki waton blas blus kok. Oh. Ora Lah terus anu piye? sik. Hah? Iki aku Yo mau. no message ki Saka- diwaca. HP-ne Yo, ki ora diwaca. ngono. Gane Iki HP-ne mergawe. 5 Eh, HP 5 juta Kok- kae. kok- Wah, Din, ora Bud. diwaca. Wis to. Saiki dosa sik wae. Ben ra selek awak dhewe. Ya wis ya. Wis. Tak gaweke wedang wah-woh sing nganggo es polar. Gen seger buger entuk laler. Tio banjur mlebu gaweke wedang Budi sing cahya parase ora kaya menungsa meneh. Merga pucet kekeselan lan kepanasan. Yo, dentekke. Wah. Seger tenan iki, Bung. Jos. Ya lak ngono lak ketok penak. Wong kok kesusu-susu ki ana apa to janjane? Kowe iki janjane ana wigati penting apa to? Ngene lho, Cah. Iki mau isu aku streaming berita. Kok saya ngeri ya? Iki ki babakan apa, Bud? Ngeri gereh apa piye? Grehmu kuwi Loh, ora ngono. lah kepiye? Iki yo mugakno ki dirungokke sik. Yo, Iki lho, babakan virus corona. hah? Jari Indonesia ki wis darurat lho, Cah. Ah kok iso? Iya kok iso? Kamsutmu ki kepiye to, Bud? Ra nyepel kelek to kowe? Ngene lho, yo Din. Dadi ternyata ki sing positif terjangkit virus corona ning Indonesia ki wis akeh. Bahkan wis ewonan. Kayak sing mari ki memang oke. Terus sing mati ki ora kalah oke. Yo. Kuwi aku yo tau krungu kuwi. Dadi gek mongko sak ngertiku kuwi saiki akeh sing ora ana tanda-tanda demam. Terus watuk. Iki banjur diperiksa ki bul positif. Oh, ding bener. Monggo aku wingi yo maca koran dodolane si Galih kuwi. Sing beresiko kena iki cah-cah cilik karo wong tuwa. Ha, sing kaya mbahmu kuwi, Bud. Astagfirullahaladzim. Oi. Kayak Mbah Putriku kae iki isih sering ubyung karo kanca kancane menyang Saben. Aduh. Kayak piye yo iki cah yo piye yo? Penake piye iki? Wis. Bangane bingung wis saiki ngene wae. Ben kabeh padha penake. Nah, lan iso uga Mbah Putri kae kena corona. Saiki awake dhewe bareng-bareng ngandani nek sementara ora usah ubyung sik ben ana physical distancing kae. Yo. Sip kuwi setuju Ah, aku. bener, Yo, bener, wis. bener. Rasa kakek ngomong, saiki akhirnya langsung mangkat bae. Ayo cepet. Yo, Ayo wis gas. langsung. Budi Dino lan Tio banjur cus marani Mbah Putri nang omah. Mbah Putri. Mbah. Hus. Apa to kowe iki, Lek? Nggak bongok wae kawit mau. Gek pit yo iki do didrangkrahke ning dalan ki yo gek piye iki. Jan. Ngapunten, Mbah. Refleks wau melompat saking sepeda ben kaya film laga. Film laga. Nyun sewu Mbah, pangapunten Mbah. Oh, Mbah. Ngene lho, Mbah. Iki ki ana corona. Oh, kowe iki critane duwe kanca anyar to, Le. Jenenge Corona ngono. Kene. Endi kancamu kuwi? Kon mlebu sik kene, salim karo Simbah. Duh, corona niku sanes rencang kula, Mbah. Corona niku virus sing marake sesek paru-paru. Si Mbah niku berpotensi terserang corona. Kok iso? Wong aku kira tau ndangil, ora tau dadi bromocorah nang ndi-ndi, kok iso diserang ki lho.
Nyun sewu, Mbah. Corona niku penyakit sing yuswane empun sepuh niku berpotensi terserang, Mbah. Napa melih? Simbah niku kan tasih sering ubyung kalian rencang-rencange simbah teng Saben. Nah, berbahaya niku. Pergi penularanipun lewat ludah, Mbah, lewat idu. Walah, lak ngono le. Nggih. Nek ngono ki Simbah ra entuk ubing karo Mbah Jun, Mbah Kliwon karo Lek Min. Nah, sementara mboten Nah, pareng, sip. Mbah. Leres niku, Mbah. Leres. Tidak boleh. Nggih. Ben ora kena corona ngono. Nggih, pas. Nggih, Top bener. simbah niku. Aduh. Ayem Sik, atiku. Aman, Bud. Sik le. Nah, pripun, Mbah? Lah kowe iki lho. Nek Simbah ra oleh ketemu kanca-kanca. Lah kok kowe isih dudung bareng? Demikianlah pertunjukan dari komunitas Ruang 087. Semoga para pendengar semua terhibur dan sampai jumpa pada cerita-cerita selanjutnya. Salam budaya.